sawetara ranti karo tekaku ning papan. Kene tak jarwani. Hanjasmara. Kang Mas. Pun kakang bubar wae ditimbali dening Juwita Ratu Kencana Wungu. Keng ing kono Juwita Ratu paring dawuh. Meni nawala kelawan aku lumantar dening Nyipatih Larasati. Pun kakang supaya magut yudha mungsuh dening si Minak Jinggo. Mula kanthi kuwi aku njaluk lelaning atimu cahayu. Gandeng kowe senajan to durung saresmi durung dadi garwaku, aku tak maju perang. Anjasmu warna kapribaden lan tatanan kaprajan ing Majapahit kabeh iki pau kanggo njangkar kamulyanmu. Apa to sebab cetane aku ngrungkeping praja Majapahit iki mung mergo saka kowe. Bergosok kowe Hanjasmara atimu lila apa ora? Hanjasmara duh wong manis ora apa-apa alon-alon. Ayo seliramu genten. Apa? Wong ayu son kamu lan ni aku kangen nanda kuat wae aun ora tau kok aja tansah
nganti tumekane ati. Allah ditata ya ta. Hama jaluk linani ngatimu tegak nopun kakang bakal manggut yudho tanding karusi minaji boten kang mas lu boten kepingin penseningan tindak peperangan pun kakang mas. Jaluk pamit mati dia mas. Iki wis sak wetara. Aku lan kowe kuwi arep metu wae ora bisa. Kabeh dipager dhuwur. Dur awake dhewe iki selawase apa arep urip ana ing papan kene ya. Saiki ngene wae ya, Di. Iki saumpama ya, mbok menawa bisa kelakon. Aku lan sliramu ngenekake sayembara ya. Iya, kowe sarujuk. Kula kuwi. Saiki ngene. Awake dhewe ngenekake sayembara. Sapa sapa sing bisa ngluwari awake dhewe saka ing taman para lingga kene ya to yen wadon mengko dipek sedulur Sinarawati menawi wadon dipek sedulur Sinarawati yen jen kakung mengko awake dhewe kudu suwi menawi kok kene sebatu wanita menika dipek sedulur Sinarawati menawi kakung ya awake dhewe jangan menika kedah nyuwitani kados Pemane awake dhewe ku dibojone ngono kae lho. Saumpama ngluwari saka taman para lingga kene. Ane ngopo ya kelakon ya. Wong awake dhewe wis pirang mapan ana ing taman para lingga kene, nyatane ora ana sing bisa mlebu. Ha iya, ora ana pawong. Krungu panjriting wanita dengaran waita dalah puyengan. Kang ing kono ngedhekake sayembara sapa kang bisa ngluwari dening si waita dalah puyengan ing kono yen wadon bakal aku sedulur ewon dening kakung bakal disuwitani. Dengaran waita puyengan sapa? Angger wiyen to. Kok panjenengan menika sampun ngertos mumpus waita lan puyengan? Iya. Jalan mawono kocapan, si aku kaprungu, garwane si minak jinggo, sengkerane mekan mengloro cacai. Singaran waito dalah puyengan. Inge. Kowe mau sing ngedhekake saimbur? Inge, kulo pen waito. Niki adik kulo puyengan. Aku sing mupu saimbur. Tak luwari. Sa estu meniko? Ning kandi janji, ucapmu mau ngajari, yen kaku bakal mbok suwitani. Tegas kowe pisah karo si Minak Jingga ing kono mengko dadi katresnane si Damar Wulan. Inggih kula mboten badhe blenjani. Awit menika sampun kawedal sampun dipun saimbaraken. Patut kok umpama sliramu ndak pundhut pinangka katresnanku.
umure yo umpama ngono yo jajar kelawan aku. Nanging apa? Aku Damar Wulan. Oh, Damar Wulan. Sroyo saka Majapahit. Tresno lahir batin Damar Wulan. Nggih tresno yo, sok umpama. Ya. Rembukan wigati ora ning kene. Ayo ning pepungkuran aku lah dene. Oh, ngaten monggo. Monggo kula dherekake. Karena aku kau rana tayo kaya kono suarane wong lenang ya yun ya aduh lur cedut mbak meyang ya yun apa niku lurae atiku senut-senut bojoku dikawa uang ya yun Kae kok aning suarane wong lenang ta yo. Ha nggih lurae. Kene-kene caket karo pun kakak. Yen ngono, cumpuh laran digowo mlebu kene ya yo. Nyoto siro kang sejati matwa siro son puto yen pancen siro priyongko pepungkuran ya Yun. Nggih, Bos. Gawane ning nguri garwa aku ya Yun. Arep gawane ning ndi aku? Yun, nggih, Bos. Ini pusakaku ya Yun. Saiki kowe tunggono, makene bocah bagus iki ya Yun. Nggih, lurae. Ngerti-ngerti urip aku sing diajar malah bingung aku.
mending tak mulai golek legen masuk Bali weh. Dan ora kena sinengga gampang kasektene si Minaju. Injih. Waetolan kowe buyeng. Tak todi katresnan. Tresno lair batin Damar Wulan ora. Injih tresno lat batos. Sidranen pusakane Minajingga. Godha wesi kuning dalah pedang Kunto Sukayana kowe bakal ndak pundhut karo. Oh ngaten Injih. Ayo dhewe. Yen ora kanthi srana kaya mangkene ora bakal kelakon. Aku bisa mateni si Minajingga ya. Kene, wae to piyengan samburi. Yen ato santo suci Kang Mas. Ora perlu kakean ucap. Aku wis ngerti. Aja leren. Apa sing mbok karepake tatu. Mergo aku sraya saka sengkeramu. Siwato adalah puyengan saiki wis dadi tresnan. Aku kudu nikah janggamu. Sawangen iki apa? Aku loro pen. Aku ora apa-apa. Ning pusakaku enekno. Menungso teking jagat panusa jajal Retya. Mati kowe. Aduh.